Berwakaneka di Joro Dalu Puniko, sesarkan kalian campur sari ringesnya Jeboro Sekar Gumelar. Membela yang bayar, pinarak ganti merdeka merdeka yang penggalih. Sinambi hanya geda ipa sugo tegang sambun ibu naturakan. Sinambi ngelaras setebangan saking campur sari ringesnya Jeboro. Sinambi ngerantos rawuhipun widu dari Jangkep, nggih, ingkang mijil saking Sumatera Utara. Thank you.
yang jauh di sana, teman Facebook. Stasiun Tugu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu, salam budaya. Kalau dengan dalam menikah kita tak sekeparingan bagas suara sekali sting sambil kolo sehingga kita sakit kempal manunggal nyawiji jadi jiwa terlalat dan bagi kami Rahayu dan ik sambil kolo sesepuh ini sepuh ingkang kasebuahkan kang dan sanggung mas tuti dan pemboyani kau taman kinaryo tepo palupun yang putra wayah ikan tansah pono ing pamawas selup doi bidutur ikan tansah ina bekten Bapak Ustad, Bapak Kiai, ibunya ingkang rinten kelawan dalu cuma kat semakin jenap wahyu ni pun ilahi ingkang datus tuan berkurusan kan tak bisa kalau pekde datan kalumpen pangemban pangembat yang syateru nagari ingkang datus pandem pandem ing kalau dasir bapak lurah saya perangkatipun bapak RT bapak RW ingkang kalau dengan dalu puniko mari kepalilah kula sampun saking campur sari rekta jeporo sekarang kebelar kumpiak suasono nyadong gawuh tinimbalan saking pepundian kaulo Nuninji Bopo Priyono dalasan Ibunda Sarotini Ngayai jijiban datus kang sepuh mulok rama akan putri kinasih ingkang asmo Alvin Ihdayat Indonesia ingkang sambun kaca tukromo dini ngeroko mas Ayub Ihwanda mugiri sang teman dan kekali ingkang sambun kadaubakan datus keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah tetap saumah ora bakal pisah nanti yaumil kiamah amin Allahumma amin ya arrobal alamin kalaresan dalu menika kasenunggu yang dene kadang kula nang AS Pro video syuting ugi kasenunggu yang dene Zudin Audio
matur sembah nuwun. Mugia ngantos paripurna ning adicara ing sak mangke. Kaleresan kasenengku yang ugi dene widodari cacahipun tiga widodari. Badhe kalau topakan setunggal bapa setunggal widodari dalu menika ingkang kula sebat asmanipun kula aturi jumeneng jengkar saking Palenggan tumuju Sasana Pahargya. Nuwun inggih. Widodari angka kaping sepisan ingkang mijil saking Sumatera Utara. Wonten diajeng Winda Simajunta. Jumeneng wong ayu. Kasusul widodari angka kaping kalih ingkang mijil saking Laladan Malang. Kutha Malang Batu. Wonten diajeng Chandra Nirmala. Semoga. Widodari angka kaping tiga, pamungkas widodari dalu punika semoga kalau rawuhaken kangge panglipur panjenengan sami kang pilegan. Widodari kang mijil saking Ladan Kutha Blora Mustika wonten diajeng Trika Abi Manyu jumeneng wong ayu. Tetepangan kawula pribadi MC sing paling ganteng dhewe sak Indonesia. Duo serala la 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 kanthi Susanti. Salam sayang takkan hilang, salam rindu takkan layu tut puri handayani terus karya tatane bumi. Kanthi muring-muring kabudayan Jawi. Sesarengan sekar gumelar Indonesia.